Mike ku takut didandani mi. Iya, Ojo gawe banter-banter. Gak apa-apa. THJ ku anu kok canggih. Mik ini gitu ya 100. Kok ero sampean? Sound system terkenal kok. Terkenal THJ Audio. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak patek semangat sih mi? Gak patek semangat ya ono bener e. Kok ono bener e? Sing salam pertama sing elek. Terus? Ya sing ayu kaya aku. Ayu. Ojo maneh desa kene sampai sama leak kono ku jawab kabeh. Sing jajal. Lah kok tapi kok enek sing ngeluk to Darmanto ngono. Ndi? Iku iringan kuwi. Oh tak dilat nayeng kon ku. Dijawab sareng-sareng nggih. Ditanggapno ludruk larang-larang kok gak kompak. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong prajane. Ugi selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik. Ngomongnya lah sing ayu sing nguluk salam. Lek wong ayu ku berarti wong wedok apa wong lanang, Mas? Hah? Bu, lanang napa wedok? Wedok. Lah niki wau swantene napa jaler napa setri? Lanang. Lah, Lali ki apa? lah kok iso lali? Lali gak tak kempit. Makanya suaraku jebles. Ame tak kempit. Tes. Iki. Terus Iki tadi cilik. Iki. cilik. Jajah. Aduh senep aku. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek sebelah kene kula dhep nggih. Jawab sareng-sareng kula dongakno selamat sedaya nggih. Sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ugi kunjuk katur warga ten mriki matur sembah nuwun sowane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Yuk Nggih, Mami. padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari. Nggih, ampun supe Mami, ngaturaken sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa, ugi staf perangkatipun, sedaya ugi bapak-bapak panitia yang sudah menggalang dana Mami. Alhamdulillah. Untuk pagelaran Ludruk Budi Wijaya. Niki Bapak Kepala Desa tasih wonten. Wong ketok iki mejane kok ora enek sing nduk ndi. Panitiane iki nduk ndi, terus Bapak Kepala Desa iki nduk ndi lenggahe kan gak ero. Nggih yuk. Jumbo kali kahanan menika dalu menika matur sembah nuwun sedaya ingkang sampun mirsani melalui YouTube yang sudah hadir. Nggih, matur Iki sembah YouTube nuwun. akeh kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya. Jangan lupa saksikan film-film komedi pendek di Budi Wijaya TV dan juga di Facebook cuplikan-cuplikan wapi-api loh yuk. nggih. Termasuk penambah aku rasan-rasan. Nggih wong mari poso mari njaluk sepura terus salah-salasan to. Yuk. Nggih. Ben ngerti padatan saben ayo diwiwiti Bedayan Sekarsari. Sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Ugi Wijaya. matur sembah nuwun Mami Nggih. kagem sedaya grup sabu. Arek-arek sabu. Nggih, matur sembah nuwun Tekon diae. pun sedaya ugi saking Nggih, alhamdulillah pelaris penggemar sahabat Budi Wijaya wong bagus kembang bau Nggih. tuan rumah rek.
nggih. Lah nggih, saking Kembang Bau. Wong bagus matur sembah nuwun. Biasa matur sembah nuwun lek dikeki. Nek gak dikeki yo Gak. enggak. Oke matur sembah nuwun rawuhipun saking Sidik Radar Mojokerto, Mas Pompo, mugi Mbak Mufidah matur sembah nuwun rawuhipun. Yuk, Nggih. ayo diceluk anak-anakmu yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Dias, Neng Marsha. Semoga Wis tak tekek kene lho, Cak. Request napa sih? Nggih. Pasrah nyok. Napa, Mas? Kate si lugur. Kadang kula gak iso lugur, Mas, derat-deratan, Mas. inilah Neng Dias, Neng Marsha. Anyar-anyar. Bayang koprak akeh tinggine, ditinggal gledak akeh gantine. Nek nang coba mampir sengon, lemang kena ngake wedine. Wis gak sambang ora kirim ingon, yen ora seneng akeh gantine. Bener yuk. Bener. Mas yo gak sambang mek kirim ingon. Terus Bojoku ku yo gak kirim ingon yo gak sambang. terus Ya tak jarno gak kurang gantine kok. ngono. Modelmu ae. Nek diparani ya paling ya gelem. Walah enggak wis. Untuk penampilan yang berikutnya akan saya tampilkan Neng Adis dan Neng Kiki Amelia. Anyar. Oh lawas rek. Sik leren di foto, kate metu leren di foto. Inilah Neng Adis Arista dan Neng Kiki Amelia. Wong sak lembar godhonge karo kata sabar ngomong putra. Nang Semarang mampir kos-kosan, wis kadung sayang tiang keponcoan. Iwak bandeng dicampur roti, bojo ganteng gelek panas hati. Apa? Iku awakmu sih? Lah apa? Ya, Bojo ganteng loro ati tolek maneh gak kurang kok. gombale. Wong Kembang Bau lu ganteng-ganteng, apa maneh grupe wong bagus Kembang Bau. Alah modele. Buah siji yo entuk 10 mek Mami Okta. Alah modele lek mari oleh amplopan, modele ngelem. Untuk penampilan yang berikutnya akan saya tampilkan Neng Rani dan Neng Nana Salehu. Anyar. Kawak wis. Ngetana bali ngulon diwasedan urung kelakon. Nek lembaye akeh kacane, bojo tuwe akeh kayane. Katok bolong dipangan biawak, bojone wong pancene enak. Piye? Apa? Kathok bolong dipangan biawak. Terus Bojone wong pancene penak. iya anjene. Aku tahu ngemplok bojone wong aku dikepruk are. Mung
parian mi. Parian. Aja sampai dilakoni nggih. Mek kepepet nggih. Nek iso. Monggo salajengipun. Untuk penampilan yang berikutnya akan saya tampilkan Ning Nyantika dan Ning Ayu Sabdose. Anyar. Inilah Ning Ayu Sabdose dan Ning Nyantika. Dia pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Sujene sing wedok batin sing lanang gak Jawa gak kanthi anak luwung ijene. Apa? Lek dek ngeboti bojo ya kanthi anake. Lek ngeboti sampean ya jelas gak iso duwe anake wong padha lanange. Ngangkat anak. Ngono ngangkat anak. Adopsi dong. Sabar. Di belakang Ning Nyantika akan saya tampilkan Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong dan Ning Fikum, 3 artis sekaligus. Dia pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua terkenal di kota Jombang. Anyar bro. Selanjutnya Bu Inga, monggo. Di belakang Ning Fikum akan saya tampilkan Ning Susanti dan Ning Mariati. Sepeda malih matur sepanuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Ugi kantuk berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah kathah njenengan sami. Monggo, Mbak. Anyar. Ayo bayang goprak. Bayange goprak akeh tinggine, ditinggal gletak akeh gantine. Kodonge durung mesti aku melok riko aja mbok keting ana bojone. Di belakang Ning Mariati
akan saya tampilkan Ning Juni dan Ning Rizky. Inilah Ning Juni dan Ning Rizky. Dia peranan penting Budi Wijaya. Kuningan dilali-lali saya kelingan Ini gunung sana gunung tengah-tengah bunga melati. Di sini bingung, di sana bingung, memikirkan si jatuh hati. Selanjutnya Ning Endang Sukentut, Ning Titin, Ning Sartini. pemeran film Kungfu Asli. Asto. Niki, Mi, Mami. Dalam. Niki sing awitan niki. Nggih. Ning Endang. Nggih, Bu Endang. Nggih, niki pemeran TV napa niki? Tersanjung. Tersanjung. Terus niki Ning Sartini. Kungfu Hustle, film Cina. Yang belakang. Ratapan anak tiri. Loh, kok ratapan anak Sing tiri? dadi mbok jahat ya iki. Oh. Walang kekek kok tak ombene yen wis marek mulia mulon sampe tuwek penata tresnani aja sampe dibek wong. Monggo mami bagiane jenengan. Ingkang terakhir kula aturi mriki senior-senior saking Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Kang kaping kalih, Ibu Mary Rokaya saking Mojosari. kaping 3. Ibu Irma saking Jombang. Nggih. Iya, anyar rek, anyar. Sik, mbokku sandale keren rek. Sayang gombrake tinggine ditinggal ngletak akeh gatine. Wonge lelen dawa-dawa rasane penak kari sujene penotak batin ternyata gak Jawa gak kanthi anak luwung ijene ijen Wes balen ono terus ae alung ijene pokoke. yo Nggih mami. sepi namanya matur semanuwun untuk channel-channel YouTube yang sudah meliput tak dongaknake rezekine kabeh. Nggih, sukses selalu. Sukses. Channel YouTube-nya Mas-mas yang di depan. Sesarengan artis
dalam acara Bedayan Sekarsari. Sekarsari masih bersama Delewong Anti Galuh dan juga Trio Irama Jos THJ Audio. Sumonggo.